Jadi tak warai ya. Jadi karena apa kadang Nabi dunya mangan dunyane wong kafir iku khilah. Ngene iku napa? Khilah. Bentuk penyitaan. Iku khilah dari menyita potensi itu dipakai kekuatan kekafiran atau kefasikan. Paham ya? Jadi misalnya orang fasik ape nembak wong. Kowe ngerti nggawa senjata. Ruhin wajib nyolong senjata iku. Ora kok mungkin wajib. Mergo nek ra dicolong dienggo kedzaliman. Nah tentu supaya Ruhin gak kriminal gampang tuh dilapor polisi. Pak saya tahu betul orang itu punya niat membunuh kiai itu. Padahal kiai itu orang baik. Tolong ini tak sita. Wajib. Karena dengan dibiarkan berarti membiarkan potensi itu terjadi. Paham ya? Tapi bari iki ora usah terus nyolongi ndi sing potensi fasik colongi. Ono Cina di mobil tak colong, nak tanggo aku nggo pengajian nek iku digua. Ya kasus anggone kasus. Orgo dhisik iku nabi mesti benere, wong kafir mesti salah. Lah saiki wong kafire di donya mergo mergawe, kiyaine nyita mergo kesuwen melarat bosen terus nyita. Motive ku ora kok nyita, bosen melarat. Iku repot nak ngono ya repot. Wong zaman akhir ora kena dikiasno zaman nabi, nabi mesti benere, musuhe mesti salah lah. Jadi pangeran yo kondang tenan. Jadi kadang Nabi sira ngakali yo diwari ngakali. Mau kaya Nabi sinten? Ayo wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahna. Wis ngene yo kowe tetep nuthuk bojo ping 100 tapi ora usah bedheti ping 100. Cukup lidi 100 bundeli terus bedhetno pisan. Anggap ae ping 100. Mulane maca tasbih ping 10 wis wer. Batir kula. Baru wis metu aku. Mau Gus, jare wiridan empun Gus. Cepet. Jebule carane ngono iku. Seraroh nang niku wis. Aja melok-melok wis. Pancen sampai sakniki jadi perdebatan ulama. Nggih, tapi sekira ora melok-melok urusane ulama. Nggih, urusane napa? Ulama. Jadi akhirnya Sayyidah sinten Maryam sing dulure sinten Musa. Ya gawe kata-kata bias, tak tunjukkan keluarga yang susunya itu baik. Orang kok muni tak tunjukkan ibunya, karena kalau menunjukkan ibunya nanti akan menjadi masalah. Tapi kalau usah ngono kan, ngono rodo aja terus kok rono kan, niki Gus mucal niki Gus bina, apel dicari bina. Wong anak soleh tetap keliru, mergo glagate wis sahwat to, ngono Mas. Tapi asane jek iso ngelah. Iki ora apel tapi napa? Bina. Bina opong. Soale wong ra saleh iku mencurigakan. Dadi paham, dadi kathah cerita napa fatonae kecerdasane para nabi. Kados nabi ngolehno sinten? Nu'aim bin Mas'ud nglakoni rekayasa sing dadekno wong kafir kocar kacir. Kalau terus nangge. Wa akhadatha li annaha malu harabiyin. Fa'atat bihi Fir'aun. Li annaha malu harabiyin. Fa'atat mongko nggawa sapa sinten Ummu Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Faturabba mongko den rumat. Fatarabba indah. Utawa faturabba mongko den rumat sapa Musa, napa ibuke Musa lan Musa intahu ana ing sisine Firaun. Dadi barang wis gedhe, fa'atat mongko nggawa sapa Ummu Musa kok men keliru wae. Ummu Musa bihi kan Musa Firaun ing Firaun. Barang wis gedhe iso napa? Mau kan disusui sampai napa? Disapeh. Barang disapeh sesuai perjanjian dikembalikan. Lah gara-gara dibalekno kesane ibuke iku bener-bener gak ibuke. Nek ibuke kan gak tega dikembalikan. Nah, ibuke Musa ya bawa ora anake niki lho, anake jenengan tak balekno. Ya tambah yakin nek Firaun ada hubungan darah, lagi-lagi yo ngakali. Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman, wis juara tenan. Oh, juara ngakali tenan. Tapi wong Nabi yo bener, itu kan masyhur itu. Ada 2 wanita kembar, duwe anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena cah cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Ruhin mbek Mustofa kan padha imute. Misale lho, saiki wis ora iso kebayang wis. Wis gak blas, wis gak imut blas. Amit-amit sakniki. Lah itu cilike kan padha imute, misale Ruhin mbek Mustofa. Ketika yang satu dimakan apa? Dikbun serigala utawa macan.
sing kabirah niku sakjane iku selamat anake. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapaknya sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wonge lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Terus jadi Nabi Sulaiman, gimana keputusannya dikekno niki? Jadi Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Terus Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi 2. Ya wes, pedang betul. Pas sampai dipotong jadi 2, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibuke. Mosok ana bocah apa dipotong wonge tenang ae, oh mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah sing sitok tenang kan. Berarti sing tenange kan muni potong karepem kono ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita wingi lah, Bu Hanifah ngakali setan itu yo penting. Kalau anak wingi pas ngaji akad sore cerita, kalau mau kitab, niku teng kitab tenan. Ana wong kelangan emas, dadi wong iku kedonyan medhit, emas iku dipendhem dhisik ra ono brankas, ra ono bank. Bareng ngono lali ning ndi? Takok Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kula niku mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah, wah ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya enggak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Enggak bengi kita tahajud. Tenan tahajud. Pinten rakaat wis 10 beberapa rakaat tahajud. Lagi rong rakaat eling masih ditakok endi. Isuke kodho Sulaiman, piye? Mpun eling. Ya aku wis ngerti. Kalau Anda tahajud pasti setan kepengin nggodho kuwe nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhirnya ngelingno donyamu. Akhirnya donyane kecekel. Dadi setane kakalan mergo dekne nggodho wong salat ben ra eling pangeran, eling emas. Bareng eling emas saiku kasil kajate eling panggonane. Mula jari Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning ndi. Lah mediane apa? Kowe bebo salat ya, wah salat sampe setan digodho. Mulane jare wong pinter-pintere ulama Abu Hanifah, setane kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Setan. Lan nek nek dhuwit mlali kan budak kok di salat tahajud. Engko ora terus eling, nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Ayo. Dadi Abu Hanifah wong kok pintere ngono, setan wae kena. Dakali. Mergo ngerti teorine kan gitu, nek ana wong salat mesti setan iku nggodho ben ra eling pangeran, dielingno donya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya khilah, jenenge napa? Khilah. Ya kata lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh itu ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu lugono. Mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Paling di apa jenenge dikangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat ngono nak ditakoki. Kan bocah iku kan ya biasalah antar perempuan kan terindikasi nek cah iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Ada kena opo cah iki kok ilang perawane padahal urung rabi dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang. 4 orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan iki. Karena orang 4 ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cawe wedok iku sapa? Asu Man Sulaiman. Njek cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wes
Wes saiki disingkirno di karantina sing bar ditakoki di karantina. Diceluk neh. Sing mateng iso asik. Rupane apa? Ireng lebokno. Sampai 4 itu beda-beda. Ya ora ana sing muni ungu mesti dhewe. Ora mungkin ana asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya habis cuman wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa putih? Wah, mesti Anda ini bohong. Asune kok beda? Beda-beda. Oh, dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokah ngakali. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi sinten? Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Sulaiman. Lamlane nggone Quran ana fafahamnaha Sulaiman wa kullan atainau hukma wa ilma. Nak masalah pinter iku pinter Sulaiman. Mulane wa waritha Sulaimanu Dawud wa qala ya ayuhan nasu allimna mantiqat thair wa utina min kulli. Tapi saat terus saya terus fafahamnaha Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum luwih gampang pinter Sulaiman. Jadi Dawud senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Lah akhirnya terus ditiru nganti saiki. Ya wis ngono. Lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah iku salah elek wong yo ora pinter. Ora wiridan. Niku ora ana sanate nek. Ngodang-ngodang wong udah kurang ajar. Gus Pak ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ana pintere. Lah kowe malah ora wiridan. Ora pinter. Bareng wiridan pisan sret terus bar. Ah iki ya semula. Iku ilmune apa? Wa khud biyadika dikhtan fadrib bihi wala tahnas. Fa'atas bihi fir'auna. Fa'atat mongko nekakno sapa ummu Musa bihi ing Musa fir'auna ing fir'aun. Faturabba inta. Mongko den rumat sapa ummu Musa lan Musa inta ana ing sandinge fir'aun. Nah sampean kepen rujuk ning Musa tok ya. Fatarabba mongko karumat sapa Musa inta ana ing sandinge napa fir'aun. Wis pokoke sami mawon. Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa ta'ala hikayatan khale nyritakno anhu sange Musa fi surati syu'ara ing dalam surat syu'ara dawuh Allah nyritakno omongane Firaun hikayatan krana nyritakno anhu sange kauli Firaun nggih fi surati syu'ara Firaun ngomentari Musa sebuti alam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin. Ketika Nabi Musa dakwahi Firaun melehno ngeten. Alam nurabbika ana ta orang rumat ingsun ka ing sira fina ing dalam lingkungan kita walidan ing dalam wektu cilik sa Musa kok ngandani aku piye wong cilik tak rumat wala bistalan manggon sira fina ing dalam kita min umurika sange pira-pira umur sira kowe manggon ning omahku ning istanaku sini nak ing pirang-pirang taun niku pangeran koyo ngono Musa iku mestine sok ben musuhe Firaun jarene pinter cerdas kebodhon ngrumat calon musuh iwak mempermalukan Firaun to dekne iku gawe kebijakan nyembelih Bani Israel ben radhi Musa malah hakikate ngrumat Musa iku geblek ta geblek dadi pangeran nak mempermalukan Firaun iku Firaun goblok-gobloke wong ngrumat wong sing sok ben dadi musuh. Paham gitu, jadi ngeri tenan. Mulane bojo kudu dadekno swarga, paham nggih? Nek kira dadekno swarga berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu neraka. Mulane kowe ambek bojo sing apik ben dadekno kowe swarga. Nek nanti dadekno neraka berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu. Lah kowe dadi wong saleh ben bojo nglayani wong sing dadekno mlebu swarga. Nek ora berarti bojo nglayani wong sing dadekno mlebu neraka. Mulane pasangan suami istri kudu padha-padha pasangan apa? Swarga. Iso ganteng bareng mbek ayu utawa ganteng mbek elek pokoke selang-seling. Sementing pasangan apa? Itu kan masyhur. Nabi nate ngrawek nekano cah lanang elek mbek entuk cah wedok ayu. Tapi Nabi ngendikane cah iku pasangan swarga. Pas mangan takok. Mas kowe kok roh? Kowe roh kenapa Nabi darani kita pasangan swarga? Gak roh, Dik. Mergo Mas kena roh aku lem syukur ra karuan. Iku dadekno kowe ahli swarga. Aku nek ora sampean ngempet sabar. Ngempet sabar yo dadekno swarga. Dadi oleh yo kombinasi syukur mbek napa? Sabar. Tapi nek padha sabare ra roh. Misale sing lanang elek sing wedok elek. Terus padha sabare. Iku kuwate mbah ra roh niku, ora ana hadise niku. Dadi pasangan surgawi iku iso ganteng mbek ayu utawa ganteng ambek elek utawa elek ambek
Wis pokoke ngono lah sesuai ngono. Wis praktekno dhewe lah sebab kono pokoke ngono. Walamma balaghalan semangsane tumeka sapa Nabi Musa asyuddahu ing umur kuwate Nabi Musa. Wa te umur asyud iku salah sunatan. Iku umur 30 tahun aw salasun total. Dadi umur sing dianggep kuat, fisike kuat, uteke kuat, prima iku 30 tahun utawa 33 tahun. Kuat lho nggih. Tapi kalau kearifan mungkin dimulai 40 tahun. Tapi kalau kuat klimake puncak pas kuat-kuate iku cara 30 tahun utawi 30 tahun. Wastawa lan wis stabil sapa Nabi Musa. Istiwa man stabil. Bala go tegese tumeka Nabi Musa arba'ina ing 40 apane sanatan, apane taune. Ketika Musa sudah kuat dan sudah stabil pikirannya, perilakunya yaitu sudah umur 40 tahun, atainahu hukma wa ilma. Ataina moko paring ingsun ing Musa tak paringi hukman ing pinter gawe keputusan hukum. Hikmatan tegese hikmah wa ilman nang ilmu. Maknane ilman iku fikhan tegese kepinteran fidini dalam agama. Jadi ciri utama Nabi ya alim fikih. Mulane ciri utama ulama ya alim fikih aja kok iso wiridan tok tapi ora roh hukum halal haram. Jadi ciri utama warasatul anbiya kudu wa ilman fikhan fiddin. Dia juga cakap dalam hukum napa fikih. Qabla ayyab asa atau qabla ayyub asa sedurunge ento den utus sapa Musa den utus nabian Khalid dadi nabi. Dadi Nabi Musa niku diparingi alim sedurunge dadi nabi ya wis alim wis pinter. Wa kadzalika lan koyok mengkene kama jasinahu. Koyok oleh males ingsun hu ing ikilah Nabi Musa. Nat si males ingsun al muhsinina ing pira-pira wong sing nglakoni apik li anfusi maring awak dhewe ne al muhsinin. Dadi kowe nek nglakoni salat berarti ngapiki awakmu dhewe mergo dengan salat berarti kowe ndadekno awakmu layak mlebu napa swarga. Kowe sayang bojo yo ngapiki awakmu dhewe. Baru kowe mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa piyambak. Man amila sholihan fali nafsih napa wa man asaa napa fali